jroning diwadahi bokor berase utah wadahe bocor. Sirahku sering pusing tak kira bae darah kotor bareng tak periksakno tibake utekku kopyor. Mergo mbelani bokong saebor. Nek tak pikir aku cek senengi ngrasakno donya kok cek ramene sing dadi peranan golongan kaum ABG rupane ayu jare gano tandingane. Nek tak pikir kok cek kemenyeke ngalor ngidul gawanane HP ngekei kertu nama lengkap sak nomere gopo-gopo nyandak HP keliru gorengan tempe. Pancen enak wong lagi pacaran metu wong loro tak gandengi tangan arek tak apeli liwat lawang buritan bareng bapakne ngamuk aku disiram kobokan. Wong pacaran nek dirasakno pancen ayem mergo cewekku ayu mirip bentang film. Cewek tak rangkul aksine gak gelem bareng kroso anget ngeses-ngeses sampe melek merem. Nek cewekku pancen rodok tolol masih gak ayu tapi bohonge bagenol. Tak gonceng sepeda motor kadek tangane metakol bareng sepi dadak ngrayai kunci. Cekap semanten dolor kidungan kula menawi lepat nedhi sepuro. Penontonnya sakmene ku belani bos kon bos karcis entek. Wani matur suwun karcise mulai jam 4 awan wis entek. Karcise sepur kon iki gak rumangsa belas. Lah apa sih bos? Lho kaya la apa ae. Kon tak kandhani. Pinginane ku aku goleki kon. Oh, sedina bleng saking ana kepentilan. Kepentolan, kebendolan, kemonolan, kepentulan, kebendung, kepentingan. Oh iya bos. Ya, ana kepentingan. Iya bos. Golek awakmu gak kepethuk. Oh, Awakmu gak ana. Aku nang ndi kok? Alah, ke balenono mana bos? winginane aku nang omahmu. Iya. Gak kepethuk kon. Iya. Lah ya aku nang ndi lho? Ya apa rek kon mono kopior ta waras bos? Lah apa kopior? Sing bener iku ngene lho. Bos, aku nang omahmu. Iya. Kon ganok lah, kon nang ndi? Aku nang omahmu. Aku nang omahmu gak kepethuk kon. Lah aku nang ndi lho? Ya apa rek? Lho ya apa-apane kandhani nang omahmu kaya apa? Sing bener iku omongmu gak ngono rek. Ya apa? Kon winginane aku nang omahmu. Iya. Kon ganok. Ha. Lah terus kon nang ndi? Aku nang omahmu. Kandhane nang omahmu. Aku nang omahmu gak kepethuk kon. Lah aku nang ndi lho? Lha iki salah, Bos. Salah mbek wae sapa? Nang omahmu kon ganok gak kepethuk kon. Lah kon nang ndi? Aku nang omahmu. Kandhane aku nang omahmu kok. Ya tapi omongmu iku keliru, Dik. Keliru. Lho. Nah aku kene. Aku nang omahmu, terus gak kepethuk kon. Iya. Aku nang ndi lho? Pancet. Wong wis ngalih ngene kok pancet sik. Sing dimaksud iku sing ngalih omongane dudu nggone kocluk.
Lho lah ya kucul. Oh. Aku nang omahmu won, kon gano. Kon nang ndi? Aku nang omahmu. Sumpah lho nang omahmu. Aku nang omahmu, Bos. Lah iya, kon gano. Lah, kon nang ndi? Nang omahmu. Lah iku diopo-opo. Tak remet lambemu sombing kon iku. Sombong lah sombong. Cinta maksud aku kepingin nerusno pengalaman-pengalaman. Oh iya Bos. Kaya awak dhewe sing nang nggone Jakarta winginane. Iya. Melok show. So. Lah, melok liyane ludruk. Oh iya. Iki kan ana pagelaran-pagelaran anyar. Oh iya rek. Ati mane kon menyanyi korat karit ngono malah melok aku ae. Kon menyanyi apa sih? Nyanyi sadu. Sadu. Korat karit ta, Bos? Kon sadu kok kaya ngono. Ayo apa? Lagu-lagu sing apik-apik. Oh, tadi kok iso nyanyi. Ya iso. Ya kaya orkes-orkes iko. Lah ya apa? Kaya band-band iko. Iya. Umpama irama jazz iso ah. Oh, kison jazz. Irama country. Oh, country tambah country. Country. Lho lah ya iso country. Iso country. Iso. Irama pop. Aja cacak pop. Kon njaluk lagu sing apa? Rock. Aja cacak rock kula ta. Underrock ah. Iso kabeh. Otang ah. Lah iya lagu. Sing maksud lagu rock lagu hot, lagu keras. Iso. Iso kon. Alah. Menyanyi. Ya. Menyanyi lagune Raja. Wah, kemoncolen rek. Lah apa nek moncol-moncol? Lagu Raja itu lagu ngetren lho, Bos. Wis seru, kon njaluk Raja Fir'aun. Raja itu jenenge grupe. Ayo Raja Baghdad ta. Raja itu jenenge sing nyanyi, Bos. Oh, iya sembarang iso. Raja band. Oh, sembarang. Iso akon. Loh. Siarno dhisik nek kon iso anjen. Ayo sembarang. Ya, siarno. Ayo omongno. Hadirin sekalian, mungkin Anda sering kali mendengarkan di dalam kaset-kaset yang berupa video compact disc yang terbungkus VCD. Anda menjumpai dengan lagu-lagu Melayu, Anda menjumpai dengan lagu-lagu pop yang sudah terkenal dari Dewa, dari Peter Pan, dari Raja. Kini Anda akan menjumpai inilah Master Trobaus. Trobaus. Jago cek aplaus. Ya gak master sing apik ngono. Ah, komentarnya gak iso. Wah. Hati-hati lho, Bos. Soale wong Canggu kene iki wonge berpendidikan kabeh. Iya gak apa-apa. Sekolah rata-rata dhuwur sudah di atas SMU. Iya wis seru. Sudah banyak menjadi sarjana, Bos. Iya. Sudah menjalak menggondol gelar. Nah. Dadi wong wis wong intelektual kabeh. Iya. Nek sampe kon keliru di sini-sini. Karena budaya iki lho drop umum lho, Bos. Iya. Pergol. Wong ana kate pidato ana wong komentar kok iso ngoceh ae. Tak elingno kon niku. Kon niku menungso ta manuk. Nah, tak pidato dhewe. Ya. Hadirin yang berbahaya. Tegangan tinggi ya berbahaya itu. Lah iku malo. Lah aku mang Berbahaya. lah sing bener apa? Hadirin yang berbahagia. Lah ya berbahagia. Aku kok berbahaya? Lho keliru. Bahagia. Lah ya bahagia. Hadirin yang berbahaya. Oh, berbahagia. Kini gilirannya penyanyi yang sudah terkenal. Inilah Bambang Edi Boy Trobau. Lo podo ae, Mang. Akan Trobau. Dengan lagunya Raja. Jujur. Judulnya Jujur. Tak kene intro. Pedot, Bu. Lah apa kon gegetna pedhot disambung ngono? Gena-gena. Kaya neng gone gedebok ben. Debok pelak ngono. Benar cilik. Disambung. Sambung. Ya. Dut. Wes. Lagu pop Ya. Raja. Ya. Kono Raja.
Karo raja apa rek? Raja Fir'aun kok. Raja band. Raja band. Iya. Saiki aja lagune raja. Iya. Kudu lagu rock. Oh, lagu rock. Untuk mengenang masa lalu, lagu nostalgia. Waduh. Lagune Kus Plus. Waduh. Sing judulnya apa Gus? Tersenyum. Waduh, enak iki Gus. Dari siapa enak? Lah yo enak lagu iku. Wong kan durung ngira kok enak, kon wadah-wadah tok. Itu aku setel kaset-kaset kok enak kok. Beke. Pakai intro. Ya, tersenyum. Tanoneng. Ta ta da da ta ta da da tang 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 ta da da ta ta da da tang tang ta ta da ta tang da da tang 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 tang. Tersenyum dialah padaku, Bringis, merenges, merongos, ku beleh rambutmu yang hitam, keriting, lurus, protol. alangkah indah bibirmu, Bibirmu itu alangkah indah hidungmu, hidungmu itu alangkah indah matamu, matamu itu. matamu dewe. Lah apa kon mata-matano aku? Ono kus mangkelan. Lah gak mangklan kon apa mata-matano aku? Lah jadi kan ngono ah. Alangkah bibirmu itu, bibirmu itu, alangkah indah matamu. Matamu dewe. Petro, petrek. Lagu liyane. Lagu liyane. Lagu liyane. Yo. Kon kene enggak itu ae. Yo. Aja anu. Background mburi kok. Background. Suatu malam ku sendiri. Ha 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 ha. Tiada temanku lagi. Apa sih bos? Sikatono rek. Kok sampe tak gebek kanduk lho. Kok nek karo lagune Kus Plus lah apa? Lagumu iku keliru. Lah keliru. Ojo terlalu ngetril. Lah nek kon ngarepe ngetril, buline yang ngetril. Oh, nek ngarepe ngetril mbune ngetril. Ngetril. Nek ngarepe gak. Ya gak. Oh, sing tegas sing banter-banter. Kayak baris kok. Ya. 1 2 3 4. Suatu malam ku sendiri, tak ada temanku lagi. Hop, tuh, mati kon dia. Bunuh diri pisan. Jangan Dokter Azhari, jangan bunuh diri. Pesan. Apa nih? Iki lho bunuh diri iki lho. Bunuh diri. Masalah rek. Wong donya cek padange ngene kok bunuh diri. Kon bos, Iki lho Wayu. Wahyu ya apa Kon bos? iki aku Wahyu. Oh, Keliru. kelamine kaya Wayuku. Aku rawakmu lho. Mboseni temen aku. Lah niri kon ri. Benesuk sore nok prapatan. Anjen Benesuk sore nok prapatan. nyambut gawe kok. Suwe-suwe kok kembang boreh kon. Kembang bore apa? Wong kok dadane kembang bore timbane kon Apa? kaya kembang api. Oh iya. Apa? Ya mulane kan wingi esuk celurut. Lah iya, Iya pasamu takne badan ngono. wong aja maido-maido liyane. Sing penting awake dhewe didelok ngono lho. Delok lah apa? Oh, bener ta salah? Maido ya nek kon maratuaku maido. Nyambut gawe ta durung? Heh, Nyambut gawe durung? durung, Dik. Sumpah durung. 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 Nyambut gawe ta durung? Won gak nyambut gawe ndek anak bojo. Anak bojomu iku mbok ingoni apa? Ya diingoni Pandu. Kon yo ngono. Apa? Gak nyambut gawe. Anak bojomu pakani apa? Dedek. Kok dedal. Abal wong arep. Keserten. Kon ngelokno wong duduk.
Kon petuk aku. Iya. Rekenen petuk rezeki. Waduh. Wah. Suatu keuntungan, Bos. Aku anggapan petuk rezeki. Nek gak kepethuk rezeki ya petuk penyakit. Rasamu aku penyakit burung ora? Petuk rezeki apa? Bukti nyatane. Apa? Kon gak ngerti kabar? Gak krungu, Dik. Melakne rek maca TV ndelok koran. Maca. Lha apa? Maca koran delok TV. Nah, Aku wis diangkat dadi sinder nang ngene pabrik gula gempol kerep. waduh. Mulane kon saiki tambah lemu. Ya apa? Mulane, Dik, dadi kan dadi sinter saiki. Iya. Mulane, Dik, potonganmu tambah lembeng. Prasamu aku ngomong sing gagak. Aja ngono. Aku gak lali karo kanca. Iya. Aku dadi sinder kon tak cengkewing. Oh, lho, moh. Ngawur ae. Ya aja mbok. Kok kon niku nyeluk Kok nyeluk mbok. Lah kon cengkewing kok mbok aja mbok. Yes. Aku sinder. Jelek sekolahmu sekolah apa, Wan? SMA, Dik. SMA. Iya. Kon tak angkat dadi mandor. Alhamdulillah. Dadi Dadi mandor rusak kancane. saking seneng iki. Selamat dadi mandor. Oke. Sekolahmu apa? Gak. Kok sekolah? Tahu mung gak diejer ngono ya 6. Oh, 6. Sekolah apa ae? Aku lah kelas 1 sih. Ya. Mbok kelas 2. Ya. Bapak kelas 3. Ya. Lah mbok ambek bapak mate sekolah kedue aku 6. Sekolah kok diwarisno gak oleh. Apa? Sekolah gak oleh warisan. Aku anake kok. Nah, saiki bayarane. Oh iya iya. Lah jawab aku. Lho, kon gak sekolah ya dadi kuli. Oh iya bos bos. Ya tok wong kuliah, ya tok. Sing penting kerja, anakmu mangan. Oh iya rek. Ya wis gak apa-apa wis. Iya. Bayarane nek sinder Iya. 3 juta. Wih, wake bos. Aja rabi loro lho ya. Lah nek mandor Iya. 300.000. Waduh. Di atas UMR. Aku piro? Kuli Rp3. Lah Tung repis. kere gak nyambut galak wis. Apa sih bos? 7 repis gak tuku apa wan? Iku lambat laun iso mundak. Masa Petung kerjane repis piro? itu Per jame Per bos. jame. Oh per jam 7 repis. Dan kon overtime ade tanggal labang iso 18 jam kelompok petung repis ping piro. Wah ya wake ya wis gak apa-apa. Saiki sadurunge dipraktekno supaya iso awakmu kenal karo masyarakat. Karena memperkenalkan diri bisa yang bos. Wah, rek. Aku sendiri, jas. Ini mari aku. Akal-akal dadi sinder, Pak. Terus tak gawe. Tepangaken kula sinder sik anget. Onde-onde besi anget iku. Tepangaken kula mandor sik kebul-kebul. Apane kebul-kebul? Kenal Aja nyeludur ae. Kuliah ngene menang-menang. masalah, Bos. Masyarakat cekro pegawai-pegawai lane cekro itu dadi kuli. Menyek. Menyek. Kenalaken kuli. Aja ngono. Ono apa wong kuliah kenangan-ano? Kuli ngono lho. Kuli. Sinder budal menyang pabrik tumpakane mobil Toyota Kinjeng. Kijang. Nggih tunggale niku wau. Wong kijange kinjeng. Mandor budal nang pabrik tumpakane sepeda motor GL Max. GL Max. Nggih tunggale niku wau. Nggih tunggal niku wau. Kok sodok kan kok. Lupae iki lho. Enake dipek mburine tok ae. Kuli gandol trek. Aja Apa? tibok kan kok. Apa lo gandel duit. Masuk angin. Masuk angin apa wong aku tawar? Tawar kok masuk angin. Sinder mulai teko pabrik mampir restoran mangan gule ndas. Ndase sepur ah. Wong rumpur Gak umum gule ndas.
Mandor mulai teko pabrik langsung mlebu depot mangan sop buntut. Buntute singkal. Sapi. Ala piro bayaramu? Kuli gandol trek ambek ngerokoti pencit. Apa? Jok loro. Apa loro wong aku tawar? Tawar are jas. Wong wetenge tawar kaya gak loro. Tawar. Ya nek gak tawar. Sinder mari nang restoran, budal nang taman wisata, pacet karo biduan terkenal Evi Tamala. Apa biduan napa pacet sampe diorok? Evi Tamala apa Evi Malata iku ah. Ambekan yo gak kara gelem dijak wong ceper ae. Mandor mari metu teko depot weteng wareg. Mari ngono mandi uap sauna langsung gonceng penyanyi India Karisma Kapoor. Kapur tulis ah. Sing rambut abang iki Alah, mbak yo gak ngarah gelem. Kuli gandol trek ambek ngerokoti pencit mudhun langsung ae dole nang gone alun-alun golek banci. Apa? padha lanange kon keroken kon kok. Apa wong aku tawar? Babel wong aku tawar. Awas kok dicontro wong akeh kon. Sadha wong aku tawar. Lah iya, tawar. Kan Mandor. Oh nggih Pak Sinder, nggih Pak. Iki pabrik wis kosong pirang-pirang dina gak ngiling. Oh nggih. Makane aku pasrah karo awakmu minggu iki tebu kudu ketemu pabrik. Oh, mpun mulai tutup terenggeling nggih. Geling kok terenggeling. Oh nggih geling Nanti nggih. minggu kudu metekane kabeh. Lah terus syaratnya napa, Pak? Lah ya aku ngongkon bawahmu sing urusanmu iku. Aku roh beres. Oh, ngoten nggih. Wes, pasrah. Dadi kuli-kuli disiapaken sedaya cek ning ngangkati tebu sing meleler niku. iya. Nggih, Pak, nggih. Li. Apa ndor? Kok ngono sih, Bos kan, Bos? Lah kon ngeluke. Li. Lah kon lak kuliah. Lah ya kon ndor. Nek aku adol ngono gak apa-apa wong gak ero. Apa? Lah nek pengen sing aran kalau rek lindor nglumpuk. Macam mangkal kon bawa aku kon niku. Ama coyo li. Li. Enak kon ndor. Kuli. Kuli, rene. Apa? Lho, apa ya apa sih? Lah kon yo gak basa ya. Tak dibeng pecah kon kok. Telak. Sodok, Mundur. disaduk, Mencolot. tak sirati wedi. Gak mudun. Kok malah spel silat iku lho. Bos, Nen. minggu ngarep iki pabrik wis mudhun giling ya. Dadi tebu sing kemleler nduk sawah iku kuli-kuli siapno kabeh, kerahno kabeh perlune aja sampe ana tebu kemleler. Dadi minggu ngarep wis resik kudu mlebu pabrik. Percuma kuline mogok kabeh gak gelem nyambut gawe. Sing nebang yo leren kabeh, ngenteni bayaran. Bayaran iki diundur seminggu kas. Gak iso, pokoke durung bayaran gak gelem nyambut gawe. Lho kok lak iso ngandani arek-arek kon? Ngandani apa tak kandhani balik-balik gak gelem kok. Dadi mogok kabeh anak buahmu. Mogok Dadi kabeh. provokatore kon iki. Provokator apa ya gak antene ngono iku gak gelem nyambut gawe. Gak cocok dadi pekerja kon. Cocok lah wis. Dino iki leren kon. Leren nak leren sih. Bambung kon gak nyambut gawe kon. Ala apa menggolek penggawean liya nyambut gawe jaman lawas. Nyambut gawe apa? Kemi dibedes. Bedese noleh rene. Apa-apa. Kemi dibedes gak payu saiki wisan. Gak payung maklaran. Maklaran apa? Pitik. Eh, Pitik kurang kaya wedhus. Kerek. hai. Wong dikirik-kirik diwedhus-wedhus. Bambung kono kon, bambung. Sampun karo dhewe tambahin. Guys. Ya apa? Sampun beres Pak Sinder. Pinter. Nggih. Kon mandor, jarane mandor teladan ya awakmu. Nggih wong kula kok. Segala iso beresi. Nggih. Saiki tebune yo. Terus kuli-kuli wis mbak kabeh. Kuli napa? Tebu napa? Lah jare beres. Lah pun beres. Maksudnya beres apa? Mboten purun nyambut gawe kula lereni kabeh kuli-kuli niku. Mbok pecat. Nggih. Lah kok lancang kok. Jas aja ngono apa Eh,
Jas kon wingi. Kon kok wani-wani mecat kulit tanpa izin sinder. Syukur sampean jewit. Hah? Jewit. Perasamu aku. Kon nglanggar aturan. Nggih. Saiki kon kudu leren. Pak Jas, sampean nggih ngesakaken kula anak kula sik dereng coplok udel lho. Pak Jas biyen, saiki Pak Sinder goblok. Pak Sinder. Sampean cetot. Lah winginane kok nyinden barang. Ana Sinder nyinden. Dadi kula niki leren. Leren. Sampeyan mboten ngesakno kula. Lah apa kesane? Leren nggih leren. Lah apa ini? Lah kok dikumpuli kanca. Kaya aku tahu kon pecat kok. Kamu gak sengaja kok. Sengaja kapok. Wis. Napa, Mbok? Lho. Wis nyelahku mbok. Aku lanang apa mbok celok mbok? Lho. Napa? Aku ulan ngarep iki wis leren pensiun. Mau pensiun. Lah mulane po wengi kedudukan lowong, awakmu tak angkat dadi Sinder. Ngoten ah? Iya. Saya itu ah. Iya tak percaya dadi Sinder. Aku ora penggaweanmu. Masih kula mboten duwe ijazah, tapi pengalaman tebu pengen pabrik. Kena dipercaya berarti. Nggih. Ya wis, kon tak angkat dadi Sinder. Nggih. Selamat dadi Sinder. Benjing sampean kula kirimi. Mbok kirim apa? Bom. Kirim bom. Wis. Bungkusan. Wis, Sinder. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa iki? Kula Pak. Wingi dikei sami balik maneh. Kerasan. Donatur sawuran pisan ta apa? Donatur balik ae. Kula niki mboten ngemis. Lha apa? Kula niki ajenge ngeroyok bojo ndika. Durung kapoke bojone telu sampak dewangi gedhong barang. Kok jek kate ngeroyok bojone wong ae. Tolong Dik kon saiki dadi Sinder aku tolekno penggawean pok Dik. Anakku sik cilik-cilik ngono. Lah apa? Kon lak diangkat dadi Sinder. Jare sapa kon? Jare mah diangkat aku ro pelantikane ngono lho. Kapan jedorong? Aku diangkat temen ta gak? Umpama. Lho umpama. Jek umpama kok. Dadi kan iku umpama dadi Sinder. Umpama dadi Sinder. Jare iya apa? Aku mang ya umpama. Wong gak nyambut gawe oleh ngejak kancane kaya iya jajas. Lah ya umpama. Aja umpama kok ajak-ajak. Halo. Ya. Mumpung kepethuk kanca-kanca ngene iki wis seneng atiku. Iki kabar gembira kanggo kanca-kanca. Aku lak oleh rejeki. Oleh rejeki iki gak rupa barang, gak rupa donya tapi arupa surat. Surat iki kongkon maca nduk ngarepe kanca-kancamu. Surat wasiat. Lah karo mbok wasiat mbok apa mbok jange oleh bonus sapa ngerti. Lah Saiki kan akeh iya. hadiah. Aku gak wani bukan nek gak karo kanca-kanca. Yo aja Pit, jan seksenono lho ya. Iya. Tak bukake. oleh melipit ra Lho sampe kaya iya. lengkak-lengkok. Lho, waduh temenan. Lho kok kotor kabeh. Pirang-pirang tahun. Nah, rungokno tak wacane ya. Ono ae. Kon niku lha apa? Gak ngono, surate pirang-pirang tahun. Babat ta, sing penting lak isine apa garo. Isine. Bek menawa surat iki ana kotorane sing mengganggu nang tenaga dibuat dhisik. Ini lho carane. Lho bersih. Oh iya rek. Tak wacane ya. Aku nemu surat. Unine surat. Wah, jian. Sik ta. Kon aja rebutan. Iki rejeki gedhe. Mripate kancane keculuk lho. Tak gelir. Kon pengen maca. Saiki Jaswari. Hati lho ya. Wah, iki ya jek rusuh, Pit. Tak kebutne dhisik iki. Lah, iya. Aku nemu surat. Isine surat
karo sini. Lho kepingin ya kepingin kon iso ta? Ngene Pon. Ya Cak Pit. Wah, luset ngene ya apa iki? Ya apa? Awak pengen maca ya? Iya iya. Wacanen. Iya. Pitono nemu surat. Isine surat kono tangane aja celandakan lho. Nek kepengin maca ya maca tapi aturan. Pengen temenan? Iso iso. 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 Lho luset kabeh rek. kena keringet rek keringetku bae kumang. Lho. Apa mbok sodokno nang wedi? Iku lho gawe nyuruh. Padane nyarek kali iwak iku ngene. Kotor. Apa lho, Gur? Apa? Ngangkap apa iku, Bos? Tulisane roto. Gak iso untumu ceblok. Ya, kentokno. Ngene lho. Oh, tengah ya. Iya, tengahe. Terus setengah dicewir. Nah. Kok tambah logrok sih, Bos? Kenapa nih sih, Kak? Oh iya bener. Saya ngebet. Nah. Tahu mecer. Oh iya. Dulapi ae. Nek iki genah nek iki. Loh. Bos. Wes. Loh, Yo iso. penasaran aku. Aja ganggu iki. Pitono nemu surat. Ya. Isine surat. Bos. Aku lak wis kandha ta, Bos. Nek kon kirane gak kuat maca, jok maca. Aduh, ajur iki. Iki gak bom bunuh diri. Oh, layang-layang ini kok bom. Siapa iki? Wah, ngene iki njajal. Mosok kena diwaca ning ngene iki. Lah bledos lho. Carane timbangane bledos, Nah, kuping ditutupi. Nah, ya. nah, tutup mana, Bos? Nah, Kuping ditutupi. nah. Awas. Pitono nemu surat. Tutupi. Isine surat. Bos. Ya apa iki, Mo? Ditutupi gak kerungu Oh iya kerapet tenan nutupi. Laku nutup sampai. Ya, Tutupi sisi ae. Oh, iya. Murana macane. masalah jek gak genae. Aku nemu surat. Isine surat Kudu ana ngono lho, Bos. Wis ora. Iya. Nah, di mana? Ya, mana? Nah, Wis. Pitono nemu surat. burung. Keliru. Pitono nemu surat. Isine surat. Lah, tipu anu, Pit.
Siki malih nek tabuhan ngene malih dadi. Iki sapa iki? Sik tak kabane. Hah? Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Kon setan. Aku ah. Heeh. Aku kate danyang kene. Oh, danyang kene. Kate lapo? Aku Mbak Pandansari. Oh, Mbak Pandansari. Lah perlune. Mau wis, mau. Danyang kene jenenge iku mau. Engko aku kesurupan temen. Katutur Pandansari. Engko aku kesurupan temen goblok. Lah sapa? Sapa? Aku Daim. Jalan Daim. Kok temen kok daim iku lho. Jeneng gak masalah. Daim. Daim. Nah, perlu murene lapo? Anu kate ndukung arek-arek. Oh, ndukung arek-arek. Ono karya budaya main njaluk mandi ta gak? Oh, iya. Njaluk mandi amplop kudu belum. Iki setan iki musuhe ngene. Gak iso waras iki. Ayo cokot. Cokot. Iki nek gak ngene gak iso ilang iki. Wong menungso kok dikalahno mbek setan. Iya bener. Gak apa-apa. Iya. Gak apa-apa ngene lek ilang dhewe ya. Hei, Lapo? apa sih bos? Lapo? Lho, lah yo menyan. Setane ilang. Setan ilang opo ki mayo ganu setane. Ambek setan kok wedi kobong iku lho. Bener lah yo menyan. Lho, sapa ki? Iki. Hadirin sekalian awas bom molotov. Aku lak yo ngenteni sepelamu sih. Lah yo apa? Ya jenenge Iya. iki entah. Awake dhewe kan wis ngene iki. Yo. Tak rungokno, sepel durung entek yo ngenteni aku. Yo. Lah aku metuku lak yo sesuai permintaan sing duwe gawe sih. Ngono. Jalukan aku metu iki mang. Oh, jalukan. Modele ngono, jalan sing duwe gawe cak ngono. Oh ngono. Bos. Wong iki nek ngomong nek ora persis burung Garuda. Jujur Iya. licip ini soan. Lah kon ndelok teko kono nek teko mburi. Lah, Kayak apa, Bos? blu burung. Oh, jalukan. Ya apa. Ngene. Nah. Anakmu tak seneni. Oh, lah apa? Ngombe no embong. Loh. Bener. Kamu ketertiban aja. Ambek kanca-kancane mendem tok embong. Lah anakku mendem. Lah aku jenenge kanca ambek terubus yo tak anggap anakku. Ya iya Ya rek. iya sih. Tak seneni le aja ngombe no embong, didelok wong gak pantes. Ya ya apa? Mendem ambek kanca-kancane. Mari ngono aku ditawani. Lah nek balik momon purun monggo sampean ngombe ngono. Aku ya mos e. Ya. Wong nuturi kok tambahku melok ngombe. Ya amben. Gak gelem aku ngombe. Bagus. Miras. Lah terus apa? Aku dhewe sik mendem e. Tak pikir kon manggak ngombe mergo sana. Mari ngono nonton film porno. Nyetel CD kon. Oh, siji. Anakku, Nyetel CD. anakku nyetel siji. Tak kanca-kancane jero kamar tak seneni mbek aku. Iya. Cilik-cilik nyetel ngene iki durung wayahe. Kailok. Gailok tak seneni. Ayo metu. Nah, arek metu kabeh. Lawang tak tutup terus tak delok dhewe mbek aku. Lah, Lah iku wayahe sing Kan iku ya apa sih? Sik rek ya. Iki mang permintaan sing duwe gawe. Aku mau 5 menit rek. kok iso permintaane duwe gawe kan. Kula balik aja metu sik gak sing duwe gawe njaluk aku ngono. Oh ngono. Iya, terus. Mari ngono aku jenenge kanca ketemu awakmu ya. Ya man ya. Jenengmu lak terubus sih. Beke. Aku ngono ta. Kok sik tak deloki KTP ku sida terupus gak ngono. Engko bae duduk terubus ta awakmu. Iya, Be. Loh, Beke. Tak deloki KTP ku ya nek sida. Iya, dadi terubus bener kok. Oh iya. Jaswari ya? Jaswari ya? Nyaimu ah. Masuk sakmene kae iki ya ro. Sapa? Jenengku iku Momon. Gak. Kon maca rek gak tau ndelok nggone pasar malam. Kliwon anak gendruwo. Lah, iya. Jum ya? Mon. Mon tak kandhani. Sapa? Juswari sapa? Jumwari sapa? Jaswari. Jaswari. Jasperi. Peri. Peri ku anake bebek. Ah, anake bebek. Lah. Jum iku Ya cocok jum kelak jumpa kembali. Bapak jumpa kembali ama Iya. Jumwari.
jumpa kembali bersama Jaswari. Jaswari. Jumpa kembali bersama Jaswari. Lah iki ana sing tak omong rek. Iya. Ngomong kok. Lah ket mangkon gak ngomong. Tak ngomong tak. Ate ngomong aku iki. Oh iya ngomong. Lah ket mang gak ngomong ta? Lah aku tak ngomong. Oh iya ngomong. Ket mau sing ngomong ngono. Lah ngomong apa aku? Ya mbok. Aku tak ngomong. Oh iya ngomong kok. Biyen iku lak ono arek. Yo iya. Iya kan biyen ya ono mesti. Ono. Terus Saiki wis gak ono. Omah ta mon. Kon niku dicutel yae. hei. Cerita iku sing apik. Lah iya. Nek biyen ono saiki kan berarti mati. Ngene lho mon. Tak contoni kuwi iki ae. Zaman biyen. Iya. Zaman biyen iku jek enom. Senom. Ah saiki wis matek. Terus ya bos. Matek. Ceritane lho. Ya wis entek matek ya wis matek. Masalah kan ngene. Oh iya. Wong barang iku enak kok akeh sing gak gelem ngono. Wah salah. Iki lho diarep ya. Bener, cocok apa iki? Salah wong. Dirasakno ya enak, tapi kok akeh sing gak gelem. Lah iku berarti wonge gak tawar. Tawar sih Durung tawar. Umpamane kon ngono gelem. Barang enak gelem. Gelem. Awakmu gelem? yo gelem rek enak re. Awakmu gelem? Benar, Pak. Ngarep. Aku ya gelem nek ngono. Oh yo gelem. Barang enak. Ya nek ngono aku ya gelem nek ngono. Nek aku gak gelem. Lah apa? Kencing manis sih. Kok kencing manis sih Simon. Kon kok iso barang enak. Lak manis rasane. Oh iya. Tapi akeh wong sing gak gelem. Kon gelem kencing manis. Pancen kucul kok anjene momoni anjene. Lah perkara manis e ngono mon kon kandhane. Lah timbangane turu sore-sore. Iya. Ya, Pak. Eh? Ayo bareng-bareng ae. Nanti. Lho nek nanti iki aku yo melok awakmu. Iya, Bos. Saiki ngene, nek ancene kon gak duwe acara melok aku. Iya. Kebeneran. Surate. Lah, kobong. Oh iya kobong. Sing penting bareng-bareng rame-rame ndelok kanca-kanca karya budaya. Lah iya. Berarti karya budaya iki. Iya. Karya budaya. Kan gara. Melok nek ngono. Ayo bareng-bareng. Ayo.